Alah, pertama baterai entek, kepindho mati lampu. Iki dadi patelu iki sing saiki le. Nah ta. Pengobatan kok aduh dia part-partan halu weh. Ini bapak tekan nih mau kan bayi bajang iki wis munggah kabeh urung? Ampun. Wis kabeh tekonono wis kabeh urung? Ora maksudnya jawabannya apa? Wis ning lagi diproses. Oh, wis ra ono sing ning kuwi ning geni wis ra ono. Ini putih. Kudune wis ra enek. Sing ning jero awake budhe, ning wetenge budhe wis ra ono. Ra ono. Wis nek ngono. Wis sepak. Wis ora siji ra to? Nang grene. Nah, Nang grene. hah? Wis bapak ngerasa ana siji ra? Iki sing nganune akeh banget. Kesalahane, dosane. Soalnya wis enggak ini apa tindakan kejahatannya wis akeh banget. Ya ora apa-apa. Nek memang bener-bener pengen tobat, pengen munggah tinteni. Karo dhuwur ketoke ya tinteni to. Apa? Karo petugas langit ya tinteni to. Tenteni kok. Ya wis. Ngerti wae nek misale isih ono. Nggih, Ngerti wae nek misale isih ono. Wong misale kaya ini ya ora ngecek kok. meneng wae ya. Hmm. Diobong terus. Iki sing iki malah kelaran ya kaya. Saking akeh kejahatan. Ora apa-apa nek dhek kuat. Didelok semangate. Terus Bude piye iki awake Bude? Pripun Bude? Oh, pundak kanan iki abot. Oh iya. Mbah iku anu deh. Wah iki remo rasane akeh Bude wae mong langsung wae. Nggih. Kowe tetep lidah sinambung ya wong adoh. Anu Bude. Ora. Wah, jam pilek iki rada nganu mengganggu iki. Hah? Oh, ngapluk deh. Iki wis iki. Bah. Ana sing kuwi mau saka sing wedok ya, Mbah. Sing demit sing saka sing wedok ngomong. Saka ndoromu ya. Nggih. Ana sing iso njupuk kuwi ra. Kula saged. Kancamu sing kae apa kancamu kae? Nggih. Dene. Arep mbok teruske apa ora? Misuh ya. Hah? Boten krungu. Hah? Boten krungu. Ngomong ora? Ayo ngomong. Wis ora gelem ngomong. Sekali ning ngomong bengok. Ora kok ngono. Ora krungu. Oh, iki sing asli. Nah, nek iki Krungu. apa kena genjutsu iki. Kena ilusi, Pak. Lumrah. Jeneng anu menungso iki ora kleru.
Kan aku gelem ngomong to iki. Saya diteruske Ora. ora salah. Ora. Cukup. Ya. Saiki aku wis entek kesabaranku iki. Kowe kabeh jupuk nganti mari. Nek ora tak lebur kabeh. Rasa njaluk ora dilarani. Cukup nganti mari. Iki wangi dibantu karo para nyiroro kidul iki. Tak obong kabeh wis ae. Awakku wis akhir penak iki. Cepet. Rasa nggo alasan kowe kabeh sing marai. Nek perlu energine kancamu cupuken dhewe. Nggih. Mbok emplok, mbok pateni apa piye carane. Ra iso obah kedoan. Nek njaluk ora dilarani, njaluk ngono. Dik ndang cepet. Piye Budi? Sudah ora? Ada perubahan? Enak. Oh, tetep nggo lambung ya. Ayo lambung tuh. Perut kiri sebelah kiri tuh. Ayo perut sebelah kiri ya. Kuwi lambung kuwi. Ndang, liyane wis ora Budi. Liyane mau kan sak awak sebelah kiri kan. Wis mung kuwi tok. Kuwi ana barang sing ketinggal ning kono kek ndang. Nggih. Aku wis ndak sabarku iki. Iki wis nganti 3 part lho iki. Nganti part 3 iki. Ora guyon iki aku. Aku guyu ngene iki ora guyon iki aku. Jengkel aku. Dang. Ana-ana wae kedadiane. Endi sing baterane kentekan, endi sing listrike mati. Kaya dialang-alangi le arep nambani. Dirasake tenan ya Budi ya. Diubah-ubahke terus. Ana sing sudah. Kaya ana sing ketarik, ana sing dijupuk. Oh, masa bisa. Heeh. Apa aja-aja wis nganu apa ya Budi? Anu Budi. Wis medis apa ya? Kan wis tau asam lambung. Nanti mungkin wis kuwi ya. Ini Mbah, tak tekon iki wis resik urung asline. Urung. Nek urung jupuki. Terus balekno kabeh ning sing ndoromu. Ya. Balekno. Para nyiroro dikawal karo diwangi. Dibalekno ditambahi oleh. Ya. Kotane hadiah, njalukmu apa? Monggo ngomong. Ya, nggih. Semangat to, Doan. Krungu kuwi. Kalau biasa wae iki. Oh. Iya kok, iya nyi nek kowe sing pertama kan ngerti aku. Ora sing nyiroro sing wujud buta kuwi karo sing wujud apa to kuwi? Kaya wong wedok tapi kok mripate telu ya. Bener ta? Kleru ora aku? Mboten. Oh. Ya memang saka awal wujude ngono kuwi, mripate 3.000, mripate telu nyi. Nggih, mboten napa-napa, jan saking awal iki. Oh. Saking kula lahir pancen ngene iki. Ora kowe lahir ning alam kene, maksudnya biyen uripe ning alam kene apa alam manungsa kene apa udu? Alam musuh kene.
Tapi mbiyen mripate ya telu ngono kuwi. Heeh. Kelainan maksudnya kelainan genetik ngono kuwi istilahnya. Heeh. Oh gitu. Ya. Yang jalur ngapura ya ini soalnya rada aneh sih. Mboten napa-napa. Mong tekon istilahnya mong penasaran lah. Nggih. Iki dayang-dayange sing nggawa kowe kok nyi. Nggih, sing kula. Papat iki. Nggih. Wahyu-wahyu ngono. Pilihan kula kok ya. Oh. Kuwi wiyene ya menungso ora. Mboten retos. Ora maksudnya menungso saka kene apa saka alam liya. Nggih, kula mboten retos kula. Ben kae kan anten pengajuan tahun iki melu pengajuan lulus iki kula gawa mriki. Oh gitu. Dadi ono mereka ki ngajak kene ning nggonanmu ngono kuwi. Nggih. Terus dadi kaya penerimaan karyawan kantor wae ya. Nggih, ngenten niku lah. Oh. Ya. Nah, sale-sore kurang mboten retos niki. Yen misale sampean pengen retos nggih takon dhewe mawon niki. Tapi wujud asline ora ngono sih. Nggih pancen. Sing siji kuwi anu ketoke iki nek ra kleru ki siluman kadal. Nggih. Setunggal. Terus yang siji kuwi ketoke iki kaya rubah kuwi siluman rubah ya. Kalih. Ya, Ning rubah niki beda. Biasanya kan rubah ekor setunggal kali 9 niki. Niki 7. Oh, ekore 7. Oh, Nggih. sihire berarti wis kuat banget ya. Nggih. Termasuk kuat ki sihire. Nggih. Iso ngene iki ra. Kuwi dayang kuwi. Iso ngene iki iso niru iki ra. Nah, cloningan ngono ki iso ra? Kowe tak gawe cloning awakmu ngono kuwi kowe iso gawe ngono kuwi. Saged pripun nggih? Saged pripun nggih? Ya gawean. Coba contone anu. Awak ta niki? Kloningan awak nggih. Awak. Nggih kloningan awak ta? Ya kuwi kan padha kowe to plek to kuwi. Nggih. Coba. Aku pengen delok. Oh. Ning mung kaya patung ya. Nggih. Ora iso gerak ya. Mboten. Nek sing tak gawe ngene kan iso gerak iki lho. Nggih. Digerake kaya nggon aku ngono ora iso. Digerake saged. Ini mboten apa sesuai pikiran jadi enggak seluwes apa jenenge sing dikarepke ngono to. Nggih. Mung kaya malah kaya robot. Nggih. Ya ora apa-apa. Wah, wis dhuwur ilmumu. Es. Iki monggo anu diwangi ya. Iki anu Nggih. balekno ning ngono. Sakarepmu arep mbok dikelke apa ora apa mung padha wae ora apa sing penting balekno. Ben kapok ngono wae. Nggih. Terus mau apa neh le? Bajang wis. Iki mau wis. Pun Ana neh lah liyan. Oh, kae sing anu demit telu mau kae kanane piye? Sing demit sini kono kok wis diurus karo mbah jagat. sing sisi loro ning kono. Ora, loro ning kono siji ning kono. Wis do diurus. Wis. Wis ora ono masalah piye? Ora. Saiki karo temandang iki mbakku iki arep tekon. Mau arep tekon to, Budi? Arep tekon untuk alasane apa soal sing ngono. Aku coba anu nganggo mic ya, Budi. Pripun? Lek arep tekon ngomong karo nganggo kuwi. Penasaran aja apa Langsung we. motif mereka apa? Motif mereka alasan iki apa? Sing yo balik ke meneh lek kowe nyerak karo Budi sik ngono lho. Kowe nyerak karo Budi sik ngono. Nganune apa alasan mereka iki apa le? Jawabane saka demit-demit.
kula sing saking cah wedok Heeh. iri Bisnis, usaha Bisa. dagang, usaha dagang. usaha Saingan usaha. Nek sing lanang mangkel gara-gara mangkale mergo saged duit ning nggih saged keuripan ning boten ngertos keuripan apa. dadi ngene, aku asine wis ngerti jawabane. Iki tepat ora karo nemu Mbak. Asine niate pengen ngepek bojo mbakku iki. Tapi aku iki supaya dekne iso urip kepenak tanpa kerja. Mergane Mbak Yuku iki dekne usahane lancar. Bener apa ora? Terus tapi gagal, ora iso tembus, terus mangkal ngono. Bener apa ora ngono kuwi? Ya kayaknya bener. Aku mau diandani gara-gara duit karo gara-gara keuripan ora diandani keuripan Ayo apa. kuwi. Urip karo kehidupan ngono to. Hmm. Karo penguripan to. Hmm. Ayo kuwi gathok ngono iki. Piye Bude gathok Bude? Iya, nggih. Ya paling ngoten niku. Sing wedok nek aku ya mungkin ya karena resiko berdagang kan sawat-sawatan ya. Sing Iya. kedua kan aku ya rumangsa karo wong lanang PP dadi ya kaget kan ya. Ya, kaya lumrah Bude. Wong kowe sing apa jenenge sing betenge terutama kan bojomu kan mbek anu jagani awakmu terus ya Bude. Lah mau kan Ora bakal. ora hasil dari mangkal. Ha iya. Ora kasil njuk mangkel. Nglarani ngono. Ono neh Bude. Mboten. Ndak ada. Cukup Wis Pak, wis mantep karo anu ora arep ono sing ditekoke. wis do nggak ya. Pun Ya wis nih, kali ndorono. Oke. Saiki lidah sinambung. Dah sinambung neh. Wis urung, Mbah. Sithik mulai Ya. Oh, ngono ya. Krungu ora Le, Bude ngomong apa? kurang Nggih. Mbah, krungu ora, Mbah? sik wedok Ora, saiki anu ya aku iki krungu to pengen ngerti sapa wonge ciri-cirine kepiye. Ben ben mbak. Ben mbakku ki ngerti wonge sapa terus ngati-ati karo wong kuwi. Luwih ngati-ati karo wonge kuwi anu kedepane iki bakal ngati-ati ngono lho. Critakno, Mbah. Ciri-cirine kepiye? sing wedok Heeh. dodolane nggone padha ning beda usaha. Padha-padha dodolan ning beda jenis. Beda jenis. Maksudnya kaya Misale sayur kena ikan gitu. nggih, kono dodolane nek Mbak Yu kuwi kan dodolane nganu to, sayur-sayuran karo panganan kelontong lah. Nek kuwi tuh usahane apa dodolan apa? usahane ra krungu nih. Tahan sithik, Mbak. Bebas ngomong. Tambah nih. Usahane warung Warung makan. heeh. Seafood, Warung warung iya. makan biasa. Warung makan biasa. Bukanya Warung- pagi apa siang apa sore? warung makan mirip-mirip aspat, Oh, nasi padang ngono kuwi kaya. mirip-mirip Langsung atau perantara mbak ini? Sing laku golek. Ngene wae Budi.
Sing utusan sing cewek mau dia itu ngelakuin dia sendiri atau perantara kakaknya. Kalih-kalih. Oh, jadi mereka itu persetujuan dari orang pertama sing duwe warung ning sing mlaku Mbak Yune ya, ra? Bener ra? Nggih. Kan Mbak Yune luwih menguasai bidang kaya ngono kuwi ketimbang sing duwe warung adine iku mau. Ya, Hmm. gambaran. Oke. Kenalan. Hmm? Kenalan. Kenalan. Oh, ya. Ya, itu mereka kerja sama dodol, terus mungkin sing di juragan ngeluh, tenagane iki goleke cara gitu kan. Men supayane kono rame. Hmm. Nek sampean beres aku sik mlakukan gitu. Kan sing duwe modele ra kenal kan mungkin saking bedino Gresula, dadi kan sing rewange ya mungkin mesake ta, pengen bantu ning carane salah. Hmm. Ora salah. Piye? Carane sing Iya kuwi kabeh nikung. rata-rata nek sing do mikir sak geleme ngono. Jadi egois, pengen cepet, instan kan. Hmm. Nek sing cowok kira-kira ciri-ciri Anu, Budi. apa? Wis ngerti wong iki. Pun ada gambar. Sudah tahu. Ada. Sih, mau bambu saudara ya ro aku. Sing punya milik toko, sing ada hubungan darah ya sama aku walaupun tidak sih ada hubungan saudara kan. Kemungkinan. Nah, oh. Nek rewange kan nggak ada. Ro aku nggak ada hubungan darah ngono mau. Sudah sinambung tok. Iya sih. Kowe tekone karo Oh iya. ora yo tiga fokus lah fokus itu ngerawat. Lanjut. Ya iku. Ya empot di gambaran. Ora lanjut sing mau baleni mau. Se cewek marung ki mau. Ora sing lanang. Lanang, oh saiki ganti sing lanang. Penasaran. Cewek wis. Sampun? Heeh. Sampun selesai. Ya iki sing kari dhewe kan tekane Lanang, heeh. Sik lanang pripun? Kula nggih, soalnya kula sing lanang. Ya. Omahe pertengahan papat desa. Ngadep ngidul. Sak buat Omahe oh laut anake loro. Ndenek loro. duwe. Lanang wedok, wedok terus lanang. Wedok sik terus lanang anake. Kayaknya iya soalnya aku ora ngerti kacek piro tahun wi kayaknya cerak. Bojone mbut gawe, dheke orang omah mingen. Rata-rata memilih momong, bener ndak? Diceluk ngomong kayaknya ra iso. Soalnya kaki gur dolan terus. Dolane wi ya mung ning cedhak omah sih. Ning aku ya sing ngrasake kok. Nek esuk nyek petuk ora? Ngantar sekolah. Heeh. Akhir-akhir iki nyek kepethuk ya ora sengaja. Iya, nek wi ya. Wis sengaja dipethoki. Heeh. Sing gawe iki ning kacamata aku muruk ekspresiku. Entah. Jadi ora iki. Nambah demet iki sing Sengaja nduduhke secara nggak langsung ngono. Oh, aku ya badanku ngono. Bar digarap pacar kok langsung kok aku kayak sing tak badanku wong kuwi kok terus ndino kepethuk. aja ngomong jeneng. Ngomong jeneng apa mau? Ngomong jeneng apa mau? Jenenge? Iya. Oh, enggak boleh. Wis apa-apa. Wis dikenal wae sing terkenal. Tapi sing kepone aja Oke. sama-sama. Ya itu. Ora pengen terkenal. Oke. Kok bar sampean garap, aku langsung Pede. secara nggak langsung kok ketemu wong kuwi. Tiap arep ngeterke sekolah, metuk sekolah. Dan badanku kok pokoknya wong iki ya aku ngono. Soalnya nek dari ciri-ciri wong iki berilmu, tak delok wong iki tau nyecep ilmu. Ya nek sik wong liyane enggak iki Ra duwe ilmu, enggak punya. ra duwe ilmu. Tapi nek petuk aku sekolah mesti Ora. Lah kuwi ngono sok. Wis sapa? Dukun. sekongan. Oh, dia punya dhek ora ilmu ning dhek ndukun. Duwe istilah guru ta? Heeh. Nah, gurune pun le manggon mungkin aku wong pinter. Nah, langganan terus dhek wis nang kono kuwi wis yakin ro kuwi apapun sudah dilakukan terutama negatif. Kuwi dik dugune sing wilah kuwi nek aku nang pasar kuwi mendino ngelewati ya aku. Omahe dugune kuwi, ha ta? Heeh. Nah, dia manggon ning kono.
ora kowe Mbak. Jadi kalau memang nanggone dukun itu Aku wis ket biyen kok. Bojone kuwi aku ya dikeki saka cahe kuwi. suwe Suwe aku. atasan tau Hmm. ngewangi ngewangi Mbak dukun wis Hmm. Bayare ya gur padha meneh. Sing kerjai bapakku barang apa kuwi? bayarannya apa? Daging iwak. Ra enak pol. Ya apa? Ya wis kuwi tok. Iwak pitik, Iwak. iwak banyu, Heeh. Piye jelasane nek misale kowe dipakai ngono terus padha. Ya aja iso iwak li mbok senengi ning padha. Ben dino ya bosen to, jeleh to. sama orang Keiket dong ra. Ngapun aku asline ra gelem ngene iki ning ya. Kuwi ngopo ra lu ngopo? Keiket. hmm. Ya. Ora iso diculi, Mbak. Ra iso dhewe aku. Ya. Sakno ya, Mbah. Asline mesake. Mulane entuk tugas aku. Kon apa? Kon asine iki nek didelok-delok aku ki asine tugasku ki ya padha bebaske gaib-gaib kaya kowe kuwi lho, Mbah. Ya tolong. Dadi mindahke ning nggon papan-papan sing anu kuwi. Ning kono kuwi ki asine gaib-gaib kabeh ki iso do bebas. Hmm. Ning ya mung ning manggone ki ning kono. Ora nyerake menungso meneh. Nyerah apa? Diadohke pikiran pengen berhubungan karo menungso urip meneh. Mung ngono kuwi tok. Ya wis. Ning kono tapi bebas, kowe arep mangan apa nek ning kono ana. Ning papan kuwi ana, kowe ya iso. Ya tolong. Nah ya saiki nek kowe iki ngono kuwi, iki pokoke beres ana sik. Mun aku wis rampung makane kuwi aku sing jawab. Oh, wis rampung to. Bagianmu wis rampung. Hmm. Isi loro ora Budi? Pundak dada. Perut. Nah, oh. Wis resik dong, Dik. Budi. Aku Kedap bapak disian. tekan kowe. Aku. Hmm. Nepak. Hmm? Nepak. Tepake. Hmm. Cukup isi sen Mbah tepake, Mbah. Nggih niki mau kula ameh ngomong dereng kok. Nggih kula niki mau ameh ngomong dereng. Oh, iki sing saka anu, Mbak, anu sing saka wedok pihak wedok. Hmm. Apa? Apa sing tipes? Awak dhewe lali lanjutane ra apa-apa. Wong konten suka-suka iki ya. Hmm. Piye sikilmu Budi? Aman. Aman? Sip. Liane aman? Ya. Wis dibalikke urung, Mbah? Dereng kedap kesel. Oh, kesel. Di ngarep mungkin ana jus sih. Ombenen ora pulih. Alergi. Ya. Ra Apa, beracun to Bu? niki? Hah? Mboten beracun to niki? Apa? Mboten beracun to niki. Beracun ora apa-apa. Ya nek ra percaya rasa diombe. Gojekan to. Kae lho delok kae lho nyir para nyira langsung diglegek kabeh. Gojekan ngerti. tok niki. Gojekan ya oleh ning posisine awakku ki agek iki saiki ki agek flu iki, Mbak. Agek pilek iki aku rasane meket mau kaya merem-merem terus iki. Asine ngergesi. Iki dinggo nambani Mbak Yu kuwi. Kayak ndang rampung, kayak ndang beres, wis anu ben terus sing ngenani iki do kapok do ngrasake. Nek misale kula oleh nyaranke gawe ya wedang jahe. Iki
Iku teh hangat toh. Ya ngerti ta kowe, Mbak. Iki kan kaya wedang jahe, Mbak. Beda warna depan Mas. Tuh. Beda warna. Dipiyek kemawon iku tetep teh hangat. Iya. Ra ono jahene, Mbak. Iki arep ning angkringan ya udan ya, Mbak. Angkringan. Duwe jahe, Bang. Rasa Budi. Wis rasa iki wis cukup. Wis. Ora, wis cukup. Engko karek dimakami ombene obat turu bek. Wis nuwun, Mbak. Nggih kula nggih nuwun iki. Dipulih, wis pulih to, lanjut. Ya. Engko nek wis iki masalah Mbak Yu iki, Mbakku iki wis beres to? Tergantung niku disenten apa mboten. Sale Oh. kula pun rasa mboten ngenten mulih. Oh iya. Piye Le nek menurutmu? Rencana nggih mboten kok. Hah? Piye? Rencana nggih mboten kok. Oh iya. Nek kok menurutmu Le? Dari medis tok. Karek medis tok. Kon iki lambung iki ya. Ya. Ini karek medis, Mbak. Ayo dirasake. Nek tekan Mbak anu. Luka-luka aman ra? Aman. Wis Pun pulih kula kabeh. tutup. Hah? Pun ditutupi. Oh, wis ditutup kabeh. Wis ra ono sing tato pon pulih kaya asline to. Asli. Aman, Bude. Ya. Wis saiki Bude wis beres. Saiki iki wong karek aku karo para simbah-simbah gaib iki. Lanjut sik, Mbah. Engko bali kita lanjutkan. Double, triple, forkel. Bebas. Sak senengmu, sak maremu. Mungkin kowe jengkel mergo mung dipakani iwak terus nganti jeleh. Jengkel ngono sak karepmu wis bebas. Nyindir napa pripun iki? Ora serius. Iki kan nek kowe nek jengkel tepakno sisan kowe karo kowe. Nggih. Ya kan nek misale jengkel aja tepake karo wong liya. Tepakno karo wong sing marai kowe jengkel. Ngono lho. Jaluk aku mau tak paparke ning gori pisan tak. Wis serius iki. Aku ora nyindir kowe lho, tenan. Ya. Aku ngerti ora rasane diperbudak. Aku urung tau ngalami. Berarti tabaten kula. Ngerti. Tapi mirip-mirip kaya tau. Sprene. Oh, dong kula dong. Apa? Bojone sampean to. Ora yo. Beda cerita, Mbah. Lha apa? Aku ora tau diperbudak bojoku. Malah aku ki sing dadi raja. Oh. Aku senengane kongkon karo bojoku. Wong lanang kok njaluk diladeni. Bojoku ya gemati tenan, Mbah. Gelem ngladeni kok. Ora kuwi, kudu kuwi. Ini urusane karo sing dhuwur kok. Nah, nek kalih Gusti nggih to, nek kalih Gusti. Ha iya mulakno kuwi. Sapa rewani nolak Gusti. Nah ya kuwi kan mirip to, Mbah. Tapi nek aku ngene-ngene iso dijempleng aku. Dadi aku ya paham. Istilah minimal ki tidak kuwi padha-padha lirane kebebasan. Ning aku nek iki nek bedane karo kowe, aku memang saku dan gelem tenanan. Setuju tenan aku nglakoni kuwi. Memang kuwi pilihanku. Nek kowe kan ora. Bedane mung ning kono. Nek iki mergo aku ki memang gelem nglakoni. Memang kuwi pilihanku, nek kowe ora. Mung kuwi tok. Tapi rasane ora bebas ngono kuwi ya padha. Wong liya bebas domo limo ngono kae. Nah aku iso dikepuk dipentung malaikat. Langsung sakal ora nunggu aku mati, Mbak. Aku ngerti batinmu, ngono to. Kowe asline wong ngomong, "Yo nek kabeh mati dipentung malaikat," ngono to. Aku ngerti ya. Ora, langsung sakal.
medun langsung kayak gitu. Nah, wis durung? Durung. Ya tak jaluki siji-siji di. Iki sing kuwi mau sing lanang to, sing wedok piye iki sing wedok? Bisa memiliki energi nih. Hah? Bisa memiliki energi. Oh. Mulai ke energi. Lah kuwi kok mau tak nejo siji-siji oh yo termasuk mbok kowe. Lah aku ning ngarep podoan kok. Kurang. Hah? Kurang. Wah. Nih, rada gede gelasnya kuwi. Oke, nun. Nah. Nggak lagi pengen. Hah? Nggak lagi pengen. Sapa? Ayo susewi kayak enak banget. Iki sing ngomong kowe apa sapa? Aku. Oh, kowe to. Lah bapak gaweke. Aku ya asli. Pengen. Nyata? Kowe pengen? Nyata? Heeh. Iya. Oh, Ini rata. nyoto ora gaib. Iya nek kae merasa. Gaib nyata kok aku. Ah nek nyata ya kowe tuku mangkat kono dhewe kok. Ya bapakne dite. Tuku dhewe wegah bapak wae kahanan akeh kok ngene kon tuku jus. Mangkat dhewe kono. Apa nganu telepon ibu? Telepon ibu. Pesen nek Bali kan gawe. Lah mau kan jus musi to. Entak. Hah? Entak. Enggak to. Entak. Ya wis. Ora usah budhe wis oh cah haleman kok iki. Kok ndak tambah haleman iki wong kepengin karo gara-gara delok do ngombe jus. Ben tuku dhewe nek wis gedhe kok. Apa nih ana sudah ini gini iki. Hah? Ana di. Ono kae lho ning dalan kono kae lho. Dalan gedhe kono. Ya. Piye Mbah? Iki sedulure apa udu? Sedulure Mbak Yuku apa udu? Heeh, sing lenang, sing lenang. Lanang udu kok. Tangga. Oh. Tangga biasa. Kemungkinan. Wis ngerti wong iku, Dik. Oh, rasa diomongi. Tapi dinggo awakmu dhewe wae. Ben ngat ya. Yo kan iso ndelok kowe, Budi. Mungkin kan kowe ndelok kowe kuwi ayu, terus iso sukses, ngono kuwi njuk kowe ki rondo, ngono kan. Anake mau ngake siji, ngono kuwi. Itu apa dia teli? Padha. Apa, Mbah? Lumrah, apa, Mbah? Manusia lupa ya ngono pikirane. Nah. Ayo kan yo nek aku ngene Budi. Wong dekne iki alasane kan mergo ben kepenak uripe to. Ora perlu kerja. Ah, ngono kuwi. Kono mung modal manuk ngono karepe iki. Akeh wong lanang ngono kuwi yo. Modal bagus, modal manuk ngono kuwi. Bagus ora kuwi masalahnya menurut Oh, saya. ayo mulakno kuwi nganggo cara gaib. Masalahe rupane ra bagus, ra mendukung. Terakhir iki pas dijarah juga ora ning omah. Apa? Kayak tuku wong ning sawah. Berat. Wong kuwi Garap maksudnya? pas nyen garap. Heeh. Kan Tak garap. Yang mulai betul to. Aku pas nang nggonamu. Enggak pas yang garap kan. Oh, maksudnya saka kene, saka omah. Heeh. Terus nek rumah masuk kan. Heeh. Sekolah iki menyang ketuk. Oh. Wong suka ya. Kok nang menyang ketuk. Terus ngerti esok dia belanja ning omah barang padahal tahu-tahu. Ngomong pengen diwiki yang kuah. Oh, dadi nganggo sistem Mbah tak tekon. Nganggo sistem witing tresno mergo anu bendina kepethuk ngono ya, Mbah. Pas. Oh. Dadi ben apa? Ben kulino weruh ngono to, Mbak. Pas. Oh. Yang nek ketuk kan ora ono mati. Kayak wong-wong kadang-kadang nek ketuk enggak pernah muka-muka to. Ya, Tadi yang saya natap. Ya bukan murid juga kan harus mau lah ya. kalau itu dia punya niat sehat, gak aja aku bukan dengan harus makan-makan. Ya. Jadi aku menjaga dari kelihatan aja. Ya. Oh, dadi ngono dadi pon
anu to Mbah bendino dipethokke, bendino nganu engko nek ana kesempatan iso ngobrol, ben kulino, ben nganu ngono kuwi to Mbah. Oh, iki kaya omongane Mbak Yo kuwi mau. Mbak kuwi mau kuwi anu to. Mergo ora ngerespon kuwi mau dadi mangkel kuwi mau. Ngono kuwi, Mbah. Heeh. Oh. Akhirnya kayak sing berjuang sing ngotot pengen menawa berlaku terus Lah terus saiki iki mau ngerti to nek digarap ngene iki. Ngerti. Heeh. Yo nyerang iki mau nyerang iki mau. Heeh. Oh. Tabel. Hah? Hai, aman ra, Mbah? Keluargane. Aman. Ya, aku tak cekel omongan dulu, Mbah. Ya. Aku iki ternyata sak perguruan akeh kancane perguruan ya, Mbah. Akeh. Gurune ya ana kuwi ngene kono. Nah, kowe iki tak tekon. Ilmune iku iki nganggo nggunakake perewangan kaya kowe ngono kuwi. Heeh. Kowe engko nek misale wis rampung, Heeh. mungkin dibantu para Nyi Roro ya. Kowe ngomongi kanca-kancamu do pindah ning kidul kabeh sira, Mbah. Iso. Ning Hmm? rantene. Kula wae niki ameh jujur kula ameh nyerang balik ning kan isih kunci niki. Kula niki lagi ngomong-ngomong nggih boten kepenak to. Kancamu malah arep nyerang awakmu. Waduh. Hmm? Aku pengen balik ke iki mau lho. Heeh. Kan ra iso. Ono rantai. Oh, gitu. Kan kowe kono kae ya ono penjagane. Slim, Spirit, Titan, sapa sing arep mangkat iki? Oh, tugas. Nggawa obor, kan. Siji obor bening, siji obor putih. Yuk, Sapa iki? kula. Kula ki sapa? Ya kula. Kula nuwun. Rasa gojekan. Ning ora apa-apa, Ding. Hidup iki ra gojek ra asik ya to. Kula iki sebatas gaib ngene iki kok. Hah? Kula nggih sebatas gaib sebagai titan ngene iki. Dadi gojekanmu ya gaib. Heeh. Ora. Iki kok sing arep anu ya kabeh oleh melu. Sapa wae sing ngono gawonen loro. Obor. Apa jenenge? Obor bening karo obor putih. Ramelu ora apa-apa ta? Hah? Ramelu ora apa-apa. Ora apa-apa. Mangan rantai wae ora apa-apa ta? Hah? Mangan rantai ne ae. Mah, Mangan rantai. mangan lah. Iso apa? Gampang. Yakin? Ya, yakin ya yakin lah. Ya. Jajalan saiki. Iki sing ngomongi Slim biasane. Iya, San Muslim. Pangan Slim, rantene panganan. Siap. Iya, Mbah. Kasil ora rantene pedhot, Mbah. Pedot nih, nuwun nggih. Elok. Wah, elok tenan kowe. Slim, elok. Sing elok kowe apa sing nyiptake kowe sih? Lelerne lah. Pelimpas. Oke, kabeh elok. Ini suara kebiasaan. Wis nek ngono rasa ngobor. Rasa itu ngobor. Slim wae do mangkat. Hah? Nah, nek sing liyane sing Spirit karo Titan arep melu wae. Engko sapa ngerti ning kono ana dinggo gebuk-gebukan atau apa dinggo join. Hah? Join. Ah, yes kuwi wis melu kono.
Titane ya iso asik ngono to. Kowe Bejoin. apa? Titane iso bejoin. Wingi apa? Kan Biyen kae kan butuh kaya kan cup-cup. Saiki apa? titan bejoin. Sesuai sesuai karakter sing nyiptake le. Bapak. Bapaknya aslinya seneng guyon. Emang rupane bapak ra mendukung. Wujude bapak kene iki ra mendukung nek bapak iki seneng guyon. Biyen kae butuh cup-cup saiki. Nek kae dudu kae. Iya, heeh. Kae dudu. Wis kae do mangkat ya. Anu pasukan telu iki. Ya. Kuwi bebasno kanca-kancane Mbah Demit kuwi. Gawan nang kabeh ngidul. Ya. Nek sing ora gelem, kowe ngerti kudu kepiye to? Nek sing ora gelem digawa ngidul dinganu isih tetep ning kono. Kowe do ngerti to kudu kepiye? Siap. Diapake? Ajar. Gitu dong. Terus padha aku kowe, wes mangkat. Ana. Moga-moga ana ra gelem lah. Hah? Moga-moga ana le ndang ngomong moga-moga ana ra gelem. Sesuai tenan karo aku. Karo karaktere bapak ya. Luwih seneng gelut. Nek ana rawe-rawe gaib ngono kuwi seneng banget. Nah, iki kanggo para nyirara Nggih. kan wis rampung Nggih. termasuk. Nah, saiki tak tekon arep do njaluk apa. Tapi sebatas gaib lho ya. Nih, batas gaib apa wae njaluk. Bebas. Saya keloro. Hmm? Saya keloro. Hah? Saya keloro. Saya teka keloro. Oh, sik nyirara gitu sing wujud buta. Hmm. Sing wujud apa? Sing wujud Buta. kan ana Buta. oh buta ya. Njaluk apa? Mas saken mboten? Mas. Anu Mota duiten. ora apa-apa. Tak gaweke patung emas sing Dia nek gede- harus sing gedene sak awakmu apa piye? Nggih, monggo, monggo. Kowe malika wujud aslimu. Niki Asline neh. Ora usah pekewu. yakin. Heeh. Nggih. Dhuwurmu pira sih? Apa jenenge kae? Eh? Apa jenenge kae? Kucing Kae? arep kawin paling. Nek arep kawin ada gelut sik ngono kucing biasane. Pira? Wis durung? Urung sik. Oh. Dhuwure sepira le? Sing mundak terus. Ora nganti segunung paling. Dhuwure gununge 1000 berapa meter lebih ya. Tak kira bapak kira ora nganti segunung. Wis pira? Tak tunggonane. Oh, iya. Rasa nyuwara ngono. Brebok Pun iku. mboten wis suwe niki mboten gunake niki. Oh, wujud aslimu suwe to. Nggih. Ora apa-apa. Pira itu? Dhuwure pira? Ya Allah. Ono pira le? 2000 meter. Buta gedene semono. Ora ono. 2000 berarti ngluwihi gunung. Memang ngluwihi gunung tenan. Pasti. Aku mung krungu saka bisikan Ora. Kowe diapusi kowe. Batinmu dhewe, ora kuping batin. Tekon awakmu dhewe, tekon sukmamu dhewe.
600 meter nganti 700 meter kok kuwi. Oh, ora pinter le jedek kowe. Ora pira. 107 mongan dhuwure. Nek rasa antara 107 tekan 137. Hmm. Dhuwurmu ora tekan gunung to anu nyi. Jawabe piye? Sampean mboten kening to. Hmm? Sampean mboten kening to. Mboten? Mboten kening. Keneng apa? Genjutsu. Anak sampean gampang kening iki. Malah kak sik aku ngomong ini aku malah asu. Malah aku Genjutsu ki ilusi Bude. Jurus ilusi ngono lho. Dadi ilusi ki jurus tipuan. Asline ki mung semono ngono. Bener ora dure pase pira? Nih, 100 antara 107 tekan 127. Oh, 127. Semua DC karo buta ngono kuwi aku. Tapi termasuk buta gede lho. Iya. Ning Wes. aku biasane kan kira fokus ya. Karena kira fokus. Kira fokus. Masih harus banyak belajar ya. Iki lagi ra fokus tak aku. Lagi mikir isian. Rasa alasan intine kowe iki isih butuh sinau akeh. Dalam keadaan apapun itu tetap harus siaga dan tetap harus fokus. Iki dudu bapak saya kado lho ya. Dirasing karo nyirara Sik. buta. Saiki posemu sing paling mbok senengi kepiye iki? Posemu wae. Poso ki gaya. Ya sik. Wes kuwi. Urung tete iki. Hah? Urung tete iki. Iya, isih bingung kowe. Bebas. Wis pokoke sing paling mbok seneng rasa mikir suwe-suwe. Kesuwen kok liyane kok wektune ora kan. Ngene wae. Oh, ngono. Siap ya, menang ose delete. Padha kowe ra kuwi. Plak. Gawa. Nuwun. Wis ta kuwi? Pun. Ya. Liyane. Kula nomor 3. Ya. 53. Ya. Ya apa nyi? Ora sing aneh-aneh lho ya. Pokoknya sing sebatas gaib. Nek wujude gaib. Nek sing wujud nyata aku ora. Aku memang ogah. Apa wis bebas. Wujud nyata tapi digaibe, nah iya oleh. Apa mung ning ana ning khayalanmu tok ya oleh. Jaluk piring terbang kok piye iki? Siji wae, anakku bingung gelule ngrungokke. Heeh ta? Jaluke akeh banget ta. Siji wae nyi. Kaya sing kaya kancamu kuwi lho, siji. Ojo langsung gawe daftar sak dawane semono. Wah, niat nganu, siji wae sesuk nek wis kowe arunge wangi meneh, kowe kok anu. Sing paling mbok pengini saiki wae. Tangga sing iso nggo apa
mlaku dhewe. Apa? Ning nggo datar berarti ben iso nggo kabeh nek misal do patroli ngono lho. Oh, wis ngerti gambarannya aku. Apa? Kapal laut ning iso mabur to. Ya ngono kuwi. Pengen ada iso nggo patroli dadi ben ora kesel. Ya, ayo ngono kuwi to. Kapal laut tapi jerone ya ana kapal-kapal laut cilik ngono kuwi, tapi iso ning angkasa ngono kuwi to. Ya. Oh, berarti kowe dudu saka alam kene. Kowe mesti kelingan saka jaman uripmu biyen to kuwi. Aku malah mikir ke tangga sik iso mlaku kaya ning nggon mall e. Carane piye? Maksudnya di ning wilayahmu ngono. Ya, ning ya kapal kuno mau ora apa-apa. Nek maksudnya apa? Uben mlaku ngono kuwi. Nah, ngono kuwi engko malah dienggo dolanan karo anu lho, karo warga nggonamu lho. Ya, ya wis lah kapal ae. Nek kapal kan khusus dienggo Ya. pasukanmu ngono. Ya kapal. Sing saged otomatis. Sing saged otomatis. Oke, teknologi terbaru to berarti. Nggih, manut Ono sale AI-ne? boten enten sing Ono AI-ne apa AI? Ono komputere ngono. iya. Sale boten enten sing saged numpak niki saniki. Ya engko kan iso dipelajari tak nei pengajaran ning kono komputere supaya iso do dipelajari. Nggih, nuwun. Persenjataannya lengkap. Iki luwih angel saka patunge mau iki. Iya, ada. Tapi ora apa-apa. Deloken iki. Kok ngono gitu. Nggih, matur nuwun. Ya, wis ono tumpakno. Nggih, Dayang-dayang. monggo, monggo. Ya, wis kene matur nuwun. Nggih. Wis dibantu. Aku ini ora njaluk apa-apa tenan iki. Mboten retas pengen apa iki? Dadi kepengen ta kowe. Wis ora apa-apa. Njaluk apa? Sing kira-kira saged dienggo warga kula, dienggo pasukan kula, karo sing kira-kira berguna kali kula apa nggih kira-kira? Mobilitas ya. Nggih, sing Kendaraan po. mboten retas ini. Soalnya kendaraan nggih enten beberapa. Contohnya, Iku mobil mabur, mobil mabur sono ya nek kono. ampun. Terus mesin teleport, Mesin ono, mesin teleport lho, iya ono, tinggal pindah-pindah wis ono. ono. Terus apa? Nggih, mangkane niku kula Gunane bingung. tinggo warga, tinggo Pasukan, pasukan, tinggo Kali awak dhewe. nggih. Anu transportasi ora, berarti kono wis ono. Yo apa ya? Biasane iki nek sing tinggo kabeh iki Ya teleportasi kuwi. Hah? Teleportasi kuwi. Transportasi le. Transportasi. Transportasi kan kaya kendaraan. Iki wis ono ngene kuwi. Wis ono. Malah luwih maju nah. Malah luwih maju nah. Aja dikira. Mobil mabur teleportasi. Iya cara. Ya, mesin teleportasi saka pindah kene tek ora perlu nganggo bis. Piye jalak dhewe. Ayo mung karek do antri ning nggon mesine kuwi. Terus apa ya? Nek misal ngestok buah energi ngangge kabeh wong sakon mboten?
Oh, nganu buah energi tinggo sak wargamu kabeh. Heeh. Piye mulih? Dinggo kabeh warga, Heeh. dinggo kula, kali dinggo pasukan kula. Buah energi Nggih. maksudnya khusus dino iki double ngono jatahe. Nggih. Heh? Nggih. Oleh Slim Spirit Kititan sing tugas ning kono Ya. tinggo iki, tinggo Nyiroro iki karo warga wilayahe nek ana jatah sepisan. Ya. Ping pindho wae. Dadi dina iki dadi jatahe 3 kali lipat saka biasane. Ya. Ngono nyi? Iya, Kurang nuwun. ora? Mboten Cukup? cukup sing Oke. kira-kira berguna nggih niki tok sakali. Ya, memang iso nggo nambah dayamu, iso nggo nambani apa awak-awak sing gaib-gaib sing rusak, sing wujude Nggih. aneh-aneh kuwi Nggih. balik kaya asline dan iso nggo munggah ning ya paham aku. Oke ngono? Wis? Ngampun. Ya. Ayo di kontribusine di Nggih. aja nganti kelewatan. Khusus dinggo iki ya. Dinggo wilayah Nyiroro gitu sing iki ya. Oh nggih. Monggo. Nggih. Yes. Durung lu oleh. Kan seperti itu saya digunakan ya. Hah? Seperti itu saya dibutuhkan. Oh. Iya, Bude. Wis penak awake tenan to? Yakin? Kabeh. Ora serius aja ngomong ngono. Ngendi? Mong iki tok. Mong kuwi tok. Ketoke wis ora nyi. Engko nek misale tak apa jenenge apa butuh meneh tak tak iya. ngomong. Tak sampaikan tak kirim Ya. pesen. Ya wis monggo. Tapi ora lewat WA lho. Ora ono aku. Apa? Ora anane telepati ya. Monggo. Nggih. Nuwun. Nggih, kula nggih. Iya lali. Hmm? Sik isi ono lali aku. Kelare. Apa? Sepurane bener kowe isi ono. Iki mau wis do dibalekke urung iki? Mbah iki. Demit-demit iki mah. Wis do mangkat tak mau. Tugasnya wis rampung urung? Kudune wis. Ngene iki. Iki mau sing dondono mau. Pokoknya engko nek wis do rampung jaan ngidul ya. Iya. Ngono ya, rasa perlu tak kirim ngono. Ya. Bisa? San. Saged nggih. Nah nek sing iki Mbah Jagat Kolosium nggih. Ih, Mbah Jagat. Agak lu ngono nek. Bisa kepengen tuh bacakan mau. Hah? Bacakan mau ra krungu. Wah, agak sibuk. Hah? Oh. Ngendi pundi, Mbah? Ngene jenengan apa ngene sanes? Lar mawon mboten napa-napa. Hah? Lar mawon mboten napa-napa. Mriku? Hah? Lar mawon. Lor mawon apa no? Oh. Mbah Lor, Mbah Kulon. Sing ndi? Kula saged Ngendi kuwi? lar. Ya. Kolosium ya, Mbak. Ya. Wis beres kabeh to. Iki nyirorone mo ya wis nututi.
Apa nih? Sik anu wujud siluman ula iki wis nututi. Loro. Heeh. Wis. Wis. Budhe wis beres ya, Budhe. Budhe isih ngantuk wong saiki. Iya. Ya wis. Wis ngantuk wis. Dhisik ana siji. Apa? Iblis iki. Nah, kowe panganku. Wis. Wis. Wis ana tak kene. Wis. Budhe wis. Bajang. Wis. Bajang wis. Kuwi wis lagi diurus. Wis. Beres kabeh. Pun Ya wis pateni.